jangan lupa like, komen, serta subscribe di Sambal Channel biar kita makin semangat buat live video lagi ya. Oke? Oke. Mulus petengku. Aduh. Kok pegel kabeh. Pak. Pak. Sampeyan tenan diae. Bengok. Duh. Kamu kok meteng, Bu? Iki sampeyan sing iki kok gara iki. Duh. Kok meteng iku lho? Kapan lupain aku meteng? Oh, sampeyan ngantuk paling. Apa teh? Aku mules. Mules. Utangku iki lho mules pisan, Pak. Dilungkan paling Bu. Aduh, aku pijet lho, Pak. Pegel kabeh awakku. Ono ae. Ono ae. Wis ora bojo kok ngene kok ono ae. Aduh. Sing enak kene lho, kene. Munggah kene lho, munggah sampe piye Kene Pak, Pak. Yo. Kene. Sama Enak terus. ta, sing enak. Iki enak. Iya. Iki nyok kan. Aduh. Pak, aku pengen pelem kok. Mangkeno. Iya yo, tapi dan wayahe iki. Emoh. Pokoke golek. Yo. Ae. Yo. Emoh. Yo, torek nong teh kok. Aduh. Tapi ompong golek oleh. Sampeyan gak sakno tangku anakku ngiler. Anak kene engko ngiler piye? Kapan lu jawab nih? Ngiler dasmu kono. Kok itu? Wis Miriam. Video ini apa ya? Wis Miriam, aku tak kurse. Aku mulus kene iki. Wis golekno pelem kono. Yo. Iki golek pelem nandi iki. Wonten ya pelem kok. Wayahe pelem yo. Aneh bojoku iki. Iya, Mas. Kak, pelem tadi. Gimana? Waduh, ini tadi habis dipanen, Mas. Mana? Apa yang pelem, Mbak? Emang buat siapa, Mas? Yo Kak, aku pengen naik. Nah, sampe nak kene ambek tau apa, Mbak? Nak kene main. Enggak, aku kan di kota. Ini habis pindah ke sini. Soalnya ada masalah sama cowok aku, Mas. Berarti yang sampean, Mbak. Iya, sendiri. Wanita Mbak ada masalah, Mbak. Ya, berani nggak berani sih, Mas. Namanya minta genteng sampean bocor terus litike pecot terus apa sih benakno, Mbak? Iya ya, Mas yo. Aku minta tolong siapa loh? Minta tolong aku yo itu, Mbak, adine, Mbak. Iya ta. Jadi sampean ono apa-apa ngomong aku. Oh gitu ta. Pakai nomor kowe. Waduh, nanti ada yang marah. Apa aku teh joko, Kak. Beneran ta? Iya, joko, ditelok ta. Iki, sampean ono apa-apa ngomong tak nomorku ya. Gitu ta. Iki nomorku, sampean Mas, catat. nggak apa-apa. Oke, udah. Dan Mbak ya. Iya. Jadi sampean apa-apa mau telepon aku ya. Iya, Mas. Itu Mbak ya, aku tak balik mangga dulu. Oh iya Oke? iya. Sampeyan sing temen ta? Ati, ini kok nak engko. Nah, lawan, sedeng. Nah, Sinten?
wingi oleh pelem nanti, Pak. Oh, enak banget. Kan iku lho, lek kodin, Lek kojin panen ta? enggak, pula nang pasar. Sama kok pinter. Enggak wayahe pelem kandhani kok. Ya ngono. Anak iki cekak ngiler. Apa teh gak kayak sampean tuku. Kan iso ae. Sama sayang aku. Pak, sama gak golek kerjaan ta? Nyodel rek. Saksik terus. Kok bendino nang omah iki lho, anak iki kate babarno. Katene metu, sampean ku gak golek kerjaan kono lho. Metu-metu. Ki tambahan iki lho. Biaya rumah sakit iku akeh. Biaya rumah sakit iku gak titik. Iya, aku bingung iki, gak oleh nyambut gawe iki. Ojo gare mulus iki tambah mules sampe nang omah. Wis metu kono lho golek Iya, kerjaan. teh. Aduh. Teh, Bung, teh. Andi, Iya, dulu. Halo, Iya, halo. Mas bisa kesini nggak? Iya, ada apa ya? Iya, soalnya tadi kan TV aku rusak. Barangkali sampean mau benerin gitu, bisa benerin. Oh, iya sayang. Ya udah sayang, aku tungguin ya. Mari kilono ya. Teh. Tunggu 5 menit ya. Bentar lagi 5 menitnya. Iya. 5 menit. Iya, Pak. siapa, Pak? Pak RT loh. Iya, Pak. Habis ini ke sana. Delok. RT. Apa Pak RT? Iki lho. Kerja bakti, polongan balik desa. Bolongan apa? Polongan. Bandane balik desa rutak. Kerjaan ta? Heeh. Iya Pak, wis nang kerja kono. Nah iya. Kita Kayak ngono anake gini. Sama kasano ta dulu. Cium, cium. Anake sowan. udah mulai enak. Iya, aku lho dulu ngadus. Ngatur to. Iya, wis budal kan. Paling lek. Tambah sayang aku. Assalamualaikum. Wah. Tepak iki oleh karapan. Iku nek rusak. Omah sepi maneh. Cocok iki. Halo, tanya. Oh sayang, ya ampun. Apa ya? Itu loh, tadi kan TV aku rusak. Terus kan, barangkali kan kamu kan bisa benerin. Oh, kelas bisa dong. Iya dah. Bisa dong. Kalau ada apa-apa kan langsung hubungi aku aja anjing. Kudune kan ngono. Tapi kan, aku coba, Mbak. Gak percaya ta? Percaya sih. Saya gak percaya tak delokno nek gak percaya Joko. Iya, ini sing utak, Mbak. Kita minta. Iya, Ayo. Aduh. Kok perasaanku gak enak yo. Bojoku mana di bapak iki mah. Sih, paranane nang bal desa. Ya apa Mbak TV ini? Wis bener ta? Iya mas, apa mas benar? Sama kok enjoy sih mas? Yo iya aku jangan sih gak apa dah kata itu itu apa jadi pengape. Iya. Wis kalah. Ini lek ana apa-apa wis teko ngomong aku wae. Apa jane kowe? Ya oke. Bapak, sama iki lapo, nang kene mang pamit nang bal desa. Sama Desa, kene, lapo. Iki sapa? Itu Kok nang bal desa kok nang kene iki? Ais.